Kue. Wah, jurek, kok wis mendung. Jajanan durung payu, setoran opo ya awak iki. Kue, Cak. Oh, dodol opo rek, Lek? Lek, tuku lek. Kue. Lek. Lek, tuku lek. Oh, dodol opo iki? Oh, tamat. Oh iya, dodol jajan. Pirawan ngene iki? 5.000-an ya, gawe laris ayo. Roto 5.000. Iya, Cak. Ngene iki? Iya. Mainane kok ngene iki 5.000. Ngawur iki mending-mending iki. Ora. 5.000-an wis oleh pelaris. Satungan ndang laris yo. Loh. Ya wis. Oh, jangkrik iki jareku tuku mek ngono tok takok e. Kue. Sampung kok sepi ini rek nang di kabeh. Kue. Karena adae diadae apa kenake? Lah ya iku diadae apa iki enake, Cak? Lah ya iku aku dhewe ya bingung kok. Dadi menungso iku kudu saling tolong menolong, Cak. Iku ono wong bagus saja, Cak. Gimana kalau kita jejeki saja? Masuk akal. Tuh. Cak, burung laris tadi. Piroan. 5.000-an, Cak. Orang ini mau kapan iki? Belum 14 saya. Belum Berasa lu. Foto ya. Tuh kabeh. Yo, ora wong-wong iki. Ini lah aman ae kan ono adae, Cak. Yo, ora wong-wong iki. Tuh gua mek adae tok lha iki kowe ku yo apa terusane nasibe iki. Mosok tak cepontong ngene. Si opo iki wong iki. Nendi wis ilange wong-wong iki.